kula niku. Enek mercon dangdut kan gini gak nesu. Dan apa uswah yang saya ambil dari beliau? Mulane aku di ngaji diintai to karo cacah iki. Ngaji kula diintai karo cacah niki. Kula ngomong nek hukum jerene ra cocok karo kenyataan dunia. Pancen cah goblok. Goblok banget. Kula mulane ora nesu, lekas aku arep nesu. Ibu kula dawuh. Jajal cara kowe ngaji dan ibu kula dawuh ngoten. Disumeti mriyem koyo mehibat. Bah muil jamaah gerah sonjor. Jadi jamaah niku sonjor bae hebat niku. Kulo iku cilik roh kulo cilik roh aku, tapi sak ndure novel ora sak novel ngono kae. Sak novel ora kelingan. Aku ningali Mbah Yai pangga. Enggak nesu. Ora kok mbok nyeneni yo gak. Lah kuwi ya dapet. Corot aku kok jamaah aku ngimami ning Karanggayam ning mahku kono lho. Bocah nyumet tenan mari salam tak tembiling dasine. Lah tenan, kan kok yang ngentai, tapi Mbah Yai bet sangat sabar luar biasa. Kabeh wong model piye dimong. Iki lho sing wangel iki lho Pak. Tenan lha iki petase Kapolres tenan Pak, jenengan nek kendaan surat ilang iki tenan. Nggih to engko ya Allah, mila ya Allah, monggo jenengan niku bejo, den bejomu malih napa? Iki 11 Ramadan. 11 Ramadan selain wafatnya Al-Maghfurlah sebagai seperti Abdul Ghafur adalah wafatnya istri tercinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyidah Khadijah Al-Kubro. Muka-muka ID untuk berkah garwani Rasulullah. Setuju musim cingkri-cingkri muka-muka koyok Sayyidah Khadijah. Sing sabar, wisuki sabar bantu dakwai Rasulullah. Pun ngoten mawon mboten usah kata-kata. Ingat waktu malam 11 Ramadan kosongkan semua kegiatan panjenengan. Ramekan. Kalau pengen cita-cita setiap malam 11 Ramadan muka-muka isak kecamatan Udana Ubek. Semua kegiatan apapun selesaikan. Ning dindi selesaikan. Wes kabeh iki tumblek hormat kali Mbah Yusuf Abdul Ghafur. Piye iki kabeh sak kecamatan, suwi-suwi sak kabupaten. Njenengan sing ngurusi Pak Kapolres. Tenan jabatane mundak tenan. Mbah Yusuf iki ampun tenan ampun. Oh wong mari sowan mamane mek dadi lurah, mulih dadi menteri lho Pak. Beh, lho ora ngerti lho Pak. Ora ngerti tenan wis to. Tak critani mengki nabi-nabi Pak. Pak Kapolres tenang ae wis to. Aidis bolo Pak Dadim tenang gak usah khawatir jabatan gampang gampang Mbah Ibad ya ampun tenan bahkan kalau nanti jauh nanti matur tuh kalau sekelas Mbah Makrus Ali Lirboyo Mbah Makrus ampuh ngalim Masya Allah nek Mas Tani Mbah Ibad ini adalah Tabibul Akbar Tabib Akbar wong loro model apa ini suwuk Mbah Ibad yang mandi itu Mbah Ibad Mbah Ibad itu sejalan sesok mumet sumpah apa jarol ini makomi kula wis kaya mumet apa ngono wis alah. Jaran makan Mbah Ibad ngono wis padang. Ra duwe gampang, troco iki lho, kricip ning omahku. Klotok-klotok. Wis murane kowe ra percaya kowe kere. Wis murane ae, Pak. Iya ta. Pun wis njenengan bejo-bejo, bejo-bejo ini dadi santri Mbah Ibad dadi wong wis bangga, kudu bangga. Kula matur suwun Gus Barus, dhewe mawon kula matur suwun ngapunten alhamdulillah. Pun ngoten mawon mugi-mugi kita sedaya tambah aman wis muga-muga yang paling penting jangan dongaaken sehat terus muga-muga sedaya anak turunipun Mbah Yusuf Abdul Ghafur dipanringi rukun amin Allahumma amin kronten kula yo ngaku tenan aku wis nek dhewe ngono wis ra mampu tenan kados Yai Hadi kula niku nek nek ra diwangi dulur-dulur kula wis gak mampu Pak musuh jamaah sing kaya ngono Pak iki musuh mak-make dedel kabeh Pak. Latu-latu murat marit mulak kula butuh dulur-dulur kula walaupun kaya Gus Jalal sing senengane rapi butuh Pak kula. Butuh Pak kula niki sing pelengkap nggih ramen-ramen ngono Pak.